Napa pesene Allah wonten Al-Qur'an dawuh, "Summalam yartabu." Niku asal katane roiba. Jangan pernah ragu. La syakka bih. La raiba fi. Lam yartabu. Jangan pernah punya keraguan. Kalau Anda punya iman kepada Allah dan Rasulnya, gak usah ragu dengan kehidupanmu hari ini. Ono masalah mesti ono solusi. Badai itu datang tidak untuk mengganggu hidupmu, tapi kadang untuk membersihkan jalanmu. Tidak ada masalah, tidak ada gembok dibuat tanpa kunci, tidak ada masalah dibuat tanpa solusi. Guru kayak gawe soal ujian nih, kowe wis mesti mergo duwe kunci jawabane. Kadang-kadang ono kunci jawabane dhisik baru digawe soale. Jadi yang perlu kamu pahami, ketika Allah memberikan masalah, jauh hari Allah sudah mempersiapkan solusi dan jalan keluar. Tugasnya awake dhewe napa? Goleki solusi niki sak janjane apa sing dikarepe karo Gusti Allah. Ora mungkin Gusti Allah menehi kowe kunci masalah, orang menehi kunci jawaban. Ora mungkin. Ora mungkin panitia ngundang tanpa amplopan, kira mungkin tak kandang. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya tadinya pesimis bisa hadir malam hari ini. Saya tadi jam 3 sudah jam 3 pagi. Saya baru tidur 1 jam. Tadi malam saya pengajian di Batu, jam 2 saya baru tidur, jam 3 pagi saya bangun karena harus ke bandara. Jam 5 saya terbang ke Jakarta karena hari ini ada agenda syuting dengan Mas Atta Halilintar. Baru selesai jam 12 siang. Kemudian agendanya jam 1 balik ke Jakarta. Jam 5 baru landing di Surabaya. Kemudian berangkat ke Malang, jam 7 saya baru mandi. Tapi udah sering ganteng. Baru kemudian berangkat. Jadi kat wau dalu saya baru tidur 1 jam, Pak. 1 jam. Jadi niku kula teng mobil niku tangi mergo mobil kula digebraki jamaah rondo-rondo. Ternyata wis teko. Nah, saya sering ditanya terutama sama anak-anak muda seperti sahabat-sahabat Banser. Gus, nopo wong kaya jenengan niku mboten kesel. Awan bengi esuk sore mlaku. Kula niku sekali mangkat 2 minggu baru pulang, 15 hari baru pulang. Napa mboten kesel? Niki kula aturaken dalam rangka memotivasi anak-anak kita supaya menjadi orang sukses. Amin. Apalagi acara kita santunan anak yatim. Nah, akan saya sampaikan setelah kopinya datang. Kopi niku sae, tapi teng moto mboten apik. Ora percaya suntake matamu. Makasih ya Kang ya. Wong nggo anteng kopine tutupe pink. Oh oren, ya maklum moto ngantuk. Supaya ora ngantuk ngombe kopi riyen nggih. Mumpung kopi ini panas segera diminum. Karena saya punya prinsip, jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Kalau biasanya lak ngombe kopi ngoten niki kula wacake donga. Donga niki mang contoh ya ora apa-apa men kopine dadi tombo. Dongane napa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadzal ma' syifaan likulli da'in. Innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, mugi panjenengan dadosaken toya menika obat kagem saben-saben penyakit, sesungguhnya Engkau yang maha kuasa. Niki biasanya kula wacake Fatihah. Lah Fatihah niku ampuh. Salah siji khasiate Fatihah niku napa? Ana kopi panas mang wacake Fatihah ping 100 langsung adem. Ora percaya mang jajal nggih ping 100.
Subhanallah, sangit tur pahit. Nah, sahabat Banjar, Bapak Ibu yang saya muliakan, ada sebuah peribahasa dalam mahfudhot yang bunyinya adalah wa mal ladzatu illa ba'da ta'ab. Tidak ada kenikmatan, tidak ada kelezatan kecuali setelah bersusah payah. Onone wong susah, onone wong payah itu dalam rangka menggapai kemuliaan, menggapai kehormatan, menggapai kenikmatan. Makanya gak akan seseorang itu merasakan sebuah kebahagiaan kecuali dia menapaki secara bersusah payah. Ewadene ana polisi umpamane, Pak Kapolsek kuwi pangkate kompol. Niku melati siji niku kompol. Lak banser ngompol. Tapi apapun itu kula kali banser niku cinta. Cinta kula kali banser niku napa? Hampir semua anggota TNI Polri niku SK-ne digadekke teng bank. Nggih. Banser alhamdulillah enggak ada soalnya napa SK-ne ora payu. Enggak mungkin beliau mendapatkan kompol kalau tidak melalui proses yang panjang. Ono Pak Dan Ramil, pangkatmu apa Dan? Mayor juga. Oh kapten. Nih, Dan Ramil. Jadi Dan Ramil, Dandim, Pangdam. Lak dhuwur dhewe niku Panglima TNI, mudhun Kasat, mudhun meneh Pangdam, mudhun meneh Danrem, Dandim, Dan Ramil. Gus Miftah ndancuk jaran. Gak mungkin kemudian oleh balok telu kalau tidak melalui proses yang panjang. Pun yakin mawon. Ono DPR pundi? Halo DPR. Wingi ra nyogok to. Gak mungkin seseorang kemudian duduk sebagai anggota DPR kecuali melalui sosialisasi yang panjang. Maka kok jenengan nyalon niku melewati proses sosialisasi, kenal karo masyarakat, itu mesti biayanya lebih murah. Mila lak jenengan pengen nyalon murah niku gampang kok. Benono pengajian jenengan kersa rawuh. Niku insyaallah biaya politiknya murah. Yang menjadi persoalan niku nyuwun sewu gelem mangkat ngaji yen ajeng pemilihan tok. Nah, niku mesti dadine larang. Soalnya napa biasanya anggota DPR niku kurang ngajar, larepe nyalon ngaji, begitu dadi lali karo ngaji. Lah arepe nyalon sowan kiai, begitu dadi lali karo kiai. Suwe-suwe kiai mung dianggap kaya dong salam, kaya laos. Napa niku dong salam kaya laos? Ibarat wong ajeng masak sayur. Lah arep masak sayur dong salam karo laos niku digoleki dhisik dhewe, tapi begitu sayure mateng diguwak dhisik dhewe. Dadi lah arepe nyalon sowan kiai dhisik dhewe, begitu dadi lali karo kiai dhisik dhewe. Kan dancuk. Nah, semua orang itu pasti melewati proses masing-masing. Ewadene, hari ini tadi ada Panglima TNI datang ke Malang, Pak Kapolri TB1 datang ke Malang. Mereka bisa mendapatkan pangkat dan jabat itu pasti melalui proses yang panjang. Pelajarannya apa cah Banser? Sukses itu melalui banyak proses, tidak melalui banyak protes. Nah, orang kayak saya pengen memberikan dan mengedukasi masyarakat dengan semangat yang saya miliki. Kalau kan syuting kali Mas Atta niku podcast bahas tentang perdukunan. Oh tenan. Kita muridnya Samsudin. Saya Banser tak kandhani, ora ana ceritane Banser ngawal dukun. Mila kula yakin sing ngawal Samsudin niku mesti ora Banser. Ora mungkin. Banser niku tugasnya ngawal kiai ora ngawal dukun. Beneran Dan? Iya.
Delon tanya komandane. Neng yo wetengmu aja gede-gede, Bro. Karena ada penelitian di rumah sakit wong lanang lak wetenge gede biasane manuke cilik. Oh, tenang. Jadi proses panjang itu mau nggak mau harus dimiliki. Sama halnya ketika bangsa Indonesia dinyatakan merdeka 17 Agustus 1945. Berapa lama kemudian proses para pejuang melaluinya? 350 tahun, 3,5 abad. Dan itu bukan perjalanan yang murah, itu perjalanan yang mahal. Makanya semua fase harus diikuti, dianggap sebagai sebuah pembelajaran. Mila Mas Atau takon, Gus gak nginep di Jakarta. Waduh, ojo Mas. Saya punya janji di Turen, malam hari ini saya harus ngaji di Turen. Apa gak capek? Ya capek. Tapi kemudian saya teringat, ijahad wala taksal fanadamatu limayatakasalu. Bersungguh-sungguhlah dan jangan bermalas-malasan. Kenapa? Karena penyesalan bagi orang yang bermalas-malasan. Dan yang namanya penyesalan Bu, digambarkan seperti blangkon yang saya pakai. Wong Jawa, wong Yogya nggih blangkon niku mesti bendole ning mburi. Niki maksudnya apa? Penyesalan itu tempatnya pasti di belakang. Kenapa? Karena kalau di depan namanya pendaftaran. Itu tenanan. Maka menjalani proses harus penuh dengan keikhlasan dan kesabaran. Bukankah Allah mengatakan dalam Al-Quran, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin. Ikhlas. Ini proses ikhlas niku panjang. Coba kamu lihat perjalanan Gus Miftah. Tahun 2000 sudah berkecimpung dengan dunia malam, dengan dunia hiburan. Ketemu dengan anak-anak lokalisasi prostitusi. Ketemu dengan anak-anak night club, karaoke, klub malam. Bertemu dengan para begengge, PKS, lonte, PSK kok ke PKS nih. Ketemu dengan mbak-mbak pemandu karaoke. Menawi teng Pantura namanya PK, pemandu karaoke. Sebelah wetan didik namanya PL, pemilih lagu. Menawi teng Yogyo namanya LC, ladies skirt. Kalau di Jawa Timur namanya Purel, perempuan rela diusel-usel. Kenapa? Karena mereka bekerjanya di puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Pekerjaannya apa? Karaoke. Katok rock dibuka, oke. Proses panjang yang harus saya lalui. Baru kemudian tahun 2014 saya banyak mendapatkan undangan TV. Tapi semuanya saya tolak. Saya enggak tertarik. Mbak Elsie bilang sama saya, bah kenapa enggak mau diundang TV? Ojo nduk. Kenapa? Ingat. Saya tidak mau menjadikan kalian komoditas, saya menjadi orang terkenal. Dan yang perlu kamu ingat, Allah menciptakan Miftah tahun 2014 nih Mas. Saya bilang, Allah menciptakan Miftah tidak untuk menjadi orang terkenal. Tapi untuk mengenalkan Allah kepada mereka yang belum kenal. Kalau kemudian akhirnya menjadi orang terkenal tahun 2018, mungkin Allah menghendaki supaya lebih banyak mengenalkan Allah kepada banyak orang. Dan ternyata terbukti. Dulu awal mula saya dicaci maki, sekarang hampir semua klub malam yang ada di Indonesia Pak, ada lokalisasi, telepon saya. Gus, bisa hadir enggak ke tempat kami? Dulu mereka menolak, sekarang mereka mencari. Ya maklum mau ngaku ganteng. Jane kowe ganteng lho, Bro. Ning wetengmu iki lho ya. Tengi kau wedi dibuka isine mung kaya pentil. Nah, sama halnya bangsa ini dijajah 350 tahun. Yang dikorbankan oleh para pahlawan apa? Oh tidak hanya harta.
Lah jenengan gue pengajian santunan anak yatim yang dituntut cuma satu, keluarkan hartamu. Dulu para pahlawan kayak gerilyanya Jenderal Sudirman, coba ketika Jenderal Sudirman sakit harus ditandu melakukan perang gerilya, bahkan kehabisan uang ketika sampai Klaten. Jenderal Sudirman ngutus anak buahnya untuk mengambil perhiasan istrinya di Yogyakarta, dijual untuk apa? Untuk kemerdekaan bangsa ini. Ditandu Jenderal Sudirman. Dan Jenderal Sudirman orang yang luar biasa, Pak Dan Ramil. Apa rahasia hebatnya Jenderal Sudirman? Ternyata ada dua. Jimat yang digunakan oleh Jenderal Sudirman. Apa Gus jimatnya? Bukan keris yang belinya di Shopee, bukan. Nyetrum bukan. Tapi jimatnya Jenderal Sudirman di dalam berproses untuk menjadikan bangsa ini hebat, ternyata dua hal. Yang pertama, gentong. Ketika ditanya, kok gentong Jenderal Sudirman? Iya, karena saya nggak bisa lepas dari gentong. Kenapa? Karena saya selalu menjaga kesucian saya dengan mendawamkan air wudhu melalui gentong. Maka Jenderal Sudirman itu nyuwun sewu. Setiap hari menjaga kesuciannya, menjaga dawamnya wudhu dengan gentong wudhu. Bila coba, bocah-bocah banser, Arab ngepam ngaji, wudhu. Kowe malah nguyuh ora cewek. Arab makan ngaji malah nguyuh sangune ilmu tutul. Tutul ke tembok. Malah tutul ke tiang listrik. Jadi awak mungkin biyen putih le. Ini gara-gara nguyuh tutul ke tiang listrik ndelah nyeterum ter. Dadi nireng kaya rupamu. Jenderal Sudirman wudhu. Ini menarik. Bahwa kemudian apa? Ketika kesucian seseorang itu terjaga, karo Gusti Allah ki rasane cedak. Lah, Allah itu paling seneng karo wong-wong sing suci. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah itu menyukai orang-orang yang bertaubat dan orang-orang yang bersuci. Maka nyuwun sewu, lak pengen uripe niku ayem mang jaga wudune. Ibu, arepe sare wudu. Bapak arep kumpul karo bojone wudu. Lawakmu rondo nguyuh ora cewek ngerti-ngerti ngumpul kelon karo bojone. Loh, hati-hati, bisa jadi keluarnya air mani tercampur dengan sisa air kencing kok dadi anak ambune pesing. Milo anakmu ngompolan. Mergo bapake ngompol sak nggon-nggon. Kula niku paling wedi lek ngomong babakan uyuh. Soalnya siksa kubur paling abot niku salah sijine wong utang ora mbayar, loro nguyuh ora cewek. Hati-hati lek kowe kabeh ta wis utang ora mbayar nguyuh ora cewek. Niku siksa kubur sing paling abot. Mila kula tau cerita teng YouTube nika. Kula sowan abah kula teng Lampung numpak kapal feri kebelet pipis kula mlebu toilet. Begitu nguyuh ora ana banyu. Kan aku andilau antara dilema dan galau. Mosok tak obat-abit ki koyo cah turen. Akhirnya tak enten-enteni banyune ora metu ndan. Ndelalah kula kelingan ngesaki seprit subhanallah. Kula cewek nganggo seprit rasane tengkranya ya Allah. Untung ora gelegeken. Ngono ki bojoku takon dirubung semut mboten mbah matamu. Mila babakan bersuci niku betul-betul dijaga sama Jenderal Sudirman. Bukankah ketika Anda membaca kitab fikih, paling banyak bahkan mayoritas kitab fikih pasti dimulai dengan babut toharoh, bab bersuci. Karena nopo? Lak sesucimu ki ora bener, salatmu ora bakal ditampa. Mila mbiyen kiai kula abah kula niku pesen sederhana Pak. Le, kowe lak golek bojo sing minimal tau ngaji kitab Risalatul Mahid. Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adzang fa'tazilun nisa. Pesene kiai kula mung niku, kowe lak golek bojo sing tau ngaji kitab Risalatul Mahid. Soale napa? Kok wong wedok iso ngaji kitab Risalatul Mahid minimal kesuciannya terjaga. Karena dia tahu apa yang harus dilakukan ketika seorang haid. Bagaimana kemudian dia tahu keluar masuknya haid. Mila nyuwun sewu, kula lak takoni Gus, niku lak ajeng poso lak biasane ru'yatul hilal, melihat bulan.
Kula ngomong kudune sing mimpin sidang isbat niku mboten menteri agama, tapi ibu-ibu. Mergo ibu-ibu sing paling ngerti kapan datangnya bulan. Wong wedoke dilawan ngerti niku. Nggih Bu nggih. Mila kaya bulan wingi Agustusan banyak orang panjat pinang. Aku ngomong harusnya Menteri nyuwun sewu Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa bahwa panjat pinang itu haram. Karena yang benar itu dipinang dulu baru dipanjat. Saiki dipanjat dhisik baru dipinang. Yo akhirnya LKMD lamar keri meteng dhisik. Mila lagune Joko Tingkir tak dadekke syair yang lain. Apa ipit-ipit gorengan kopi diseret sapi, amit-amit bocah saiki durung ijab wis wani ngeloni. Lah gara-gara panjat pinang kuwi. Mila kudune pinang panjat. Jadi pesane kiai kula ben, kowe lak golek bojo, golek sing ngerti kitab Risalatul Mahid. Kuwi bocah-bocah banser sing durung rabi. Kuwi ndang rabi yo. Jarene apa-apa kudu padha karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki rabine umur 20 tahun. Dadi lak kowe 30 tahun urung rabi kuwi berarti bid'ah dolalah tur mesake. Iki ana sing rabi iki banser. Rupa-rupa kowe ngene ya payu lho alhamdulillah. Gusti Allah ki adil lho merongos-merongos e payu ya liya. Ora apa-apa. Niki mbak-mbak ini jomblo. Iku kok penyanyi hadroh kok tua-tua lemu-lemu itu. Ya Allah. Ya sini penyanyi hadroh pengiring kula iki bisane cilik-cilik ayu-ayu iki tua-tua ya. Tuwek-tuwek bajune abang. Kok geting aku. Piye tau ki? Lemu. Ami diketung. Ini jenenge hadroh apa le? Oh Abdi Kinasih. Apik jenenge Abdi Kinasih. Ning wonge ya lemu ki mau. Muga-muga ora rondo lah. Mboten rondo to Kang? Yuk, mboten. Alhamdulillah. Cangkeme rondo kan. Yo banser ki niat ibadah lah rabi karo rondo wae. Kuwi lah rabi karo rondo ki ibarat numpak jaran nih. Kaya numpak jaran kan. Ora perlu mau ajari melayu dhewe. Lah rabi karo rondo enggak ada malam pertama. Adanya malam terusan. Delalah sing lanang bujang, sing wedok rondo, malam pertama kon lho. Sing wedok wis jawab, wis tahu. Ya inilah hidup. Hidup ini indah bila disertai dengan janda dan tawa. Oh canda, oh canda. Mila bandara sa Indonesia ini sing paling disenengi karo wong lanang niku Bandara Surabaya, Bandara Juanda. Kok jenengan manduk-manduk meresapi ya Pak ya. Meresapi janda. Niki Pak Lurah niki. Lurah wetenge. Desa Jero ngundang Gus Miftah, lurai lumayan gagah, ana gajah dolan ning belik senajan gagah manuke. Geting aku. Mosok mbak-mbake penyanyi langsung acan. Apa ya? Ya takon dhewe. Jadi wong ya, mulai ibu dijaga belajar Risalatul Mahid. Dan niku nyuwun sewu. Kudune wong lanang ki ya paham kitab Risalatul Mahid. Soalnya napa? Piye-piye wong lanang ki lah imam. Jadi kalau sampai istrinya tidak paham, kewajiban imam untuk mengajarkan kepada makmum. Jadi lah bojomu kira ngerti Risalatul Mahid, awakmu kudu belajar.
Kula mbiyen tau takon kali Kiai kula. Kiai, kula lak wong lanang, ngopo kula latihan belajar risalatul mahid? Kowe lak sampe bojomu sesuk ora ngerti risalatul mahid sing dosa kowe. Mila kowe kudu belajar, lak bojomu ra iso, kowe sing ngandani. Coba. Banser duwe bojo radong mandi besar umpamane. Lak cilaka kowe le. Bojomu bar mak keloni moro-moro mlaku-mlaku ning pasar. Ndelalah rambutnya rontok ning dalan urung mandi urung junub. Sesuk rambutnya protes ning padang mahsyar. Gusti kula protes kalau rambutnya wong niki. Lah napa? Aku mbiyen bar diajak kelon urung adus wis minggat tak kandhani. Rambutnya rontok ayo kowe. Mila beruntunglah sing gundul-gundul kuwi tak kandhani. Dadi lak mandi junub ora ketok tak kandhani. Lak sing cilaka lah aku Mas. Pengajian rambutnya umpamane teles ciye bar kelon ciye. Lah ngono iki cilaka. Oke Pak Lurah niki penak ra ketok iki ra dirawat. Mandi biur kira ketok. Lah aku ketok Pak Lurah. Padahal piye aku teles seminggu rong minggu ra tau mulih. Lah kelonku kapan? Ayo kowe. Untung penyanyi ini tua-tua lemu-lemu. Ada nuwun Bu. Alah gayane dolanan HP. HP-ne keros sing gaya. Melas teman. Nggih muga-muga penyanyi ini sing lemu-lemu panjang umur. Amin. Dadi wong sak donya mati, penyanyi ini urip dhewe. Begitu tak lirik iki ya Allah wedake kandele 3 meter. Malah kaya gapura 17-an mlaku. Ana ayu ya. Ya lak wis tuwa niki murah le paling wedak FIFA nomor 4. Wapal aku. Kalau sing nom-nom niki larang minimal MS Glow. Sallu ala Nabi Muhammad. Niku Pak Kapolsek jajal. Dadi awakmu Pak Dan Ramil Banser. Wudu ben kaya Jenderal Sudirman. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Pak Lurah mangkat kerja wudu Pak Lurah. Enak Pak Lurah. Dadi ra gampang emosian. Ndelok rupa-rupane kawur kasih niku ra nesu malah. Wudu dhisik. Lah kula niku biasa, larepe turu wudu. Lah ibu-ibu mbok wudu dhisik sadurunge turu alah ngantuke ilang. Lagi moto apa lho iki. Diajak ibadah malah ngantuke ilang. Ibu-ibu begitu bojone mlebu kamar takoni, "Mas, wudu dhisik." Ora aja kelon karo aku. Ngono. Ono ya wong turen mok ngonoke langsung "Oke, aku golek liyane." Codote dilawan. Ini sederhana, Pak. Tapi ini dalam rangka menjaga kesucian kita. Mila dijogo tenanan iki. Nomor 1 Jenderal Sudirman mau apa le? Wudu, gentong. Nomor 2 rahasia proses ampuhe Jenderal Sudirman niku napa dadi wong ampuh. Kenapa kok sampai wani gerilya padahal nyuwun sewu. Lah didelok Jenderal Sudirman itu kan usianya tidak panjang. Enggak sampai 40 tahun. Tapi nyuwun sewu namanya kondangnya kaya ngoten Pak, masyhur kondang ngaloko. Lah kepiye? Padahal umurnya enggak panjang. Kenapa? Mergo ampuh. Ternyata rahasia ampuhnya Jenderal Sudirman nomor 2 adalah tolong lihat jari saya, jangan lihat cincin saya. Ngomong pamer tak ajar. Copot tak izin aku. Kok mudah-mudahan lali kepiye ta iki? Ya tak nggo meneh. Pengajian amplope tipis kelangan cincin aku. Bahaya. Pak Lurah gelange rantai. Mete ini kita Lurah mantan preman nih. Ya lebih lu apik mantan preman Pak Lurah ya daripada mantan kiai Pak Lurah. Pak Lurah paling asma sinten Pak Lurah? Edin. Oh Edin. Jenenge Edin. Edin Saladin. Oh Bim Salabim dengan Pak Lurah. Sudah berapa tahun jadi lurah Pak Lurah? 2 periode loh. Lumayan loh iki. Tak kandhani Pak Lurah ya. Mergo aku kenal karo awakmu. Sanggon-gon ki ana lurah kok urusan masalah karo polisi niku biasanya penyakitnya mung siji Pak Lurah. Nguntal dana desa. Loh, kula ngomongin Pak Lurah iki slamet ngono. Dana desa mriki pinten Pak Lurah? Kula senengane rondo, Gus. Oh, senengane rondo. Oh ya ngomong ora kat mau lho. Padha. Lurah jujur banget iki. Kula mboten seneng dana desa, senenge rondo. Dancuk, dancuk.
DPR langsung bisik-bisik, aku ya. Semoga-moga selamat ya Pak Lurah ya. Dadi lurah iki ya nyuwun sewu. Lak berprestasi, aja ngarep-ngarep dipuji. Salah siap-siap dicaci maki. Paling abot itu tugasnya Pak Lurah lah ono bantuan-bantuan dari pusat. Wes paling abot, mesti dicurigai Pak Lurah ya. Begitu ono Covid, ono BLT, bantuan langsung telas. Lah sing dicurigai mesti lurahe kok. Alah paling sing entuk BLT mau dulur-dulure lurahe dhewe ngono kuwi. Iki cangkeme wong-wong kuwi lho Pak Lurah ngono iki. Jadi yang kedua, Jenderal Sudirman jadi orang hebat itu rahasianya adalah menjaga sholat 5 waktu, sholat di awal waktu, krungu dan mangkat. Niku Jenderal Sudirman. Nah, ternyata nopo? 2 hal yang dianggap sepele ini merupakan rahasia dari kehebatan Jenderal Sudirman. Awake dhewe iki ngene ya, terutama iki evaluasi wong NU lho. Awake dhewe soal-soal iki sembrono, senengane ngulur-ngulur waktu itu. Menurut jujur mawon, rata-rata wong NU niku kaya awake dhewe niki, kadang-kadang rada sembrono. Lah soal tertib waktu sholat niku kadang-kadang orang-orang non NU ngoten mawon lah. Itu biasanya luwih tertib. Lah awake dhewe kadang-kadang sembrono, mundur-mundur. Ayo duhur jam 12. Sengko ngasar setengah 3 kok. Jam 2 baru sholat asar. Baru sholat duhur. Lah niki nyuwun sewu. Ini tentunya kalau kemudian kita mengaca dan belajar dari Jenderal Sudirman, ora kena ngono kuwi. As-sholatu fi awwali waqtiha. Maka kemudian kita diingatkan, idza ahabba abdi liqai fa ahbabtu liqa'ahu. Ketika seorang hamba cinta ketemu dengan aku, kata Allah, fa ahbabtu liqa'ahu, maka aku cinta ketemu dengan hambaku. Wa idza kariha liqai, dan ketika seorang hamba benci ketemu dengan aku, fa karihtu liqa'ahu, aku benci ketemu dengan hambaku. Maka dalam hadis yang lain Allah mengatakan apa, hadis qudsi, ana inda dzanni abdi bi, aku itu sesuai dengan prasangka hambaku. Kowe oleh seneng karo rondo Pak Lurah, tapi masalah salat dijogo Pak Lurah. Rondo ya rondo, salat ya salat Pak Lurah. Ngono ya ngono, tetap sholat minimal STMJ Pak Lurah. Sholatnya terus, maksiatnya jalan Pak Lurah. Loh, sing paling bahaya ki apa? Maksiat jalan tapi ra tau sholat. Mila kula pesen kali bocah-bocah klub malam niku napa? Jangan berhenti sholat walaupun kamu masih ahli maksiat. Kalau kamu masih seneng maksiat, jangan berhenti sholat. Tetaplah sholat walaupun kamu ahli maksiat. Kalau bahasanya Pak Kapolsek barangkali amar ma'ruf nyambi mungkar. Nyambi. Loh, yang menjadi persoalan apa? Kemungkaran kita lakukan, tapi perintah tidak pernah kita jalankan. Loh, olah umpama Pak Lurah seneng rondo, toh nyuwun saya olah arep jujur yo ya. Mau 5 apa kuwi? Maling, main, madon, madat, apa meneh? Mabuk. Niku tak takon, sing iso dihalalke mung siji kok. Medok, ya rondo ki mau. Loh, lah pengen ngerti caranya ya japri aku. Are you ready? Anda nih wetenge lemu ngacengan. Ya aku seneng Pak Lurah, jujur nih seneng aku. Tetaplah jujur Pak Lurah. Ingat jujur itu ada 2 Pak Lurah. Jujur ayam sama jujur kacang hijau. Bubur ki sing turu kalau bubur. Kasur ki sing manah kayak kasur. Busur ki sing wedaan wong wedok kuwi lho. Nah pupur ki sing nulis kae lho, papan tulis. Halo, Lurah iki nakal tapi jujur. Rasa ngaku ketok rupamu. Ini gitu, jadi pejabat itu kayak Pak Lurah gitu. Ojo baperan. Lurah kadang-kadang dikritik nesu lalan desa itu. Saya bener gitu kayak Lurah ini. Ora baperannya Pak Lurah ya.
Oh bapak dipikir, Pak Lurah, jangan mikir omongan orang. Kenapa? Karena orang lain saja ngomong nggak pakai mikir. Lah saiki ibu-ibu iki lucu, kancane gawe posting status, tersinggung. Wong ya teko iki. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe abang insyaallah luweh parah. Lah wong kancane gawe status WA kok tersinggung. Maka ingat, kalau ada orang posting status kamu tersinggung, bukan postingannya yang salah, tapi hatimu yang bermasalah. Ya saja. Kayak aku mau gawe konten karo Mas Atta Halilintar tak posting di Instagram. Tak posting. Aku mau guyon karo Atai. Mas Atta, kalau kamu minta doa, kamu minta doa apa? Anti bacok apa anti miskin? Nah, Atta Halilintar jawab, ya anti miskin saja Gus, biar bisa membahagiakan anak dan istri. Betul tak? Anti bacok ranti duit. Merongos. Ngono kan dukun suara aku Pak, ora ngajar lho. Saiki iki sing ngampuh, lak wong sing duwe duit. Lak kowe duwe duit insyaallah kebal, minimal kebal hukum tak kandhani. Mila wong diduti menangan tak kandhani. Ya Pak Lurah ya. Kandhani lho ahli maksiat jujur seneng. I love you full Pak Edin. Endi bojone Pak Lurah iki? Endi bojo murah? Oh ning omah, pantesan ngomong-ngomong rondo bojone ra digawa kok. Ya, semoga-moga bojone nonton YouTube ya Allah. Alhamdulillah. Ya diselingi selawatan yuk. Kerja. Ora udat-udut. Abdi kinasih, ayo kerja le. Selawatan. Ngersake lagu napa Bapak Ibu? Oh Pak Lurah ya, Pak Lurah ngejuk lagu napa Pak Lurah? Joko Tingkir, ya Allah. Ya Joko Tingkir versine Gus Miftah ayo. Isine selawat kebangsaan, tapi lagune Joko Tingkir. Jangan usah ribut masalah lagu Joko Tingkir. Lah kula takone serah apa-apa. Oh nyatane gara-gara lagu Joko Tingkir malah Joko Tingkir terkenal loh. Loh, kan dicacarang akhirnya ngerti oh Joko Tingkir ku ulama to. Wingi ra ono sing ngerti. Begitu ono lagu Joko Tingkir malah wong penasaran akhirnya golek googling siapa Joko Tingkir. Oh Joko. Ngose. Iki. Tang malah kaku. Tak ajar lho. Mana aku kaget. Malah ngeyel. Nyatane gara-gara lagu Joko Tingkir alhamdulillah akhirnya Joko Tingkir jadi viral terkenal. Awake dhewe ngerti Joko Tingkir niku sinten. Joko Tingkir dadi raja. Joko Tingkir dadi raja teng Pajang, muridnya Sunan Kalijaga, bergelar Sultan Hadiwijaya. Tapi kan ngenyek Gus Joko Tingkir ngombe dawet. Loh, malah justru kuwi bener zaman Joko Tingkir mbiyen onone mung dawet. Ya ana dawet. Lah saiki ana sing ngenyek iki lak Joko Tingkir ngombe ciyu. Lah kuwi ngenyek. Ngapa? Aku ki jek nerangke kekrek lho kowe. Ngaget-ngageti wae. Aku ngerti lah, wong ngantuk ki emosian tak kandhani. Tur melodine wae aja orjenan. Aku iki dudu penyanyi dangdut. Dikombinasi karo liya-liyane karo kendang. Jal kendang iki taburine kepiye? Kendang iki lho. Tuh dak rungokno kae. Entek edite. Rasa ngaku ketok rupamu kaya kotak infak kok. Aja kaya dangdutan le, ya di melodi tok kaya iki liyane normal, iki origin iki melodine wae. Aja males. Malah engko buka titik jos. Nyendewa Kapolsek. Kapolsek ra wani karena aku Kapolsek pangkate kompol aku AKBP kok. Kan aku AKBP, aku kiainya Bapak Polisi muter kowe. Masyarakat sing fair nggih. Kula ra seneng masyarakat itu enggak objektif. Mosok wingi kanca kula anake polisi, mangkat sekolah dilokke, sambu. Salahe apa? Kesalahan sambu itu kesalahan oknum personal seorang anggota kepolisian, bukan kesalahan polisi secara kelembagaan. Jadi ora kok kabeh polisi kaya sambu. Ya mesake sing polisi sing bener kok. Kowe tak belani lho Dan. Senajan to aku ngerti kowe ra urun, no tak belani kok. Loh, tapi kita fair ngono lho.
Masa anaknya polisi dilokke sambu. Ini salah. Selain itu memang saya banyak memberikan masukan kepada teman-teman polisi. Saya ingin ini yo konco-konco polisi, saya bilang kepercayaan masyarakat kepada polisi menurun. Kalau kemarin polisi mengawasi masyarakat, yang perlu kamu tahu hari ini masyarakat mengawasi polisi. Maka saya minta jujur. Soalnya nopo polisi hari ini jujur saja masyarakat belum tentu percaya, apalagi kalau bohong. Tapi masyarakat juga fair, jangan semua polisi dianggap koyo Sambo. Oh jenenge Yusuf kok Sambo. Senajan orang ganteng kaya Nabi Yusuf. Lumayan Pak Kapolsek ya. Kula nang tak ajar. Iki mbak-mbake backing vokal, apa backing soda iki. Allah, stres aku penyanyi kok tua-tua ya Allah. Anakku gak rapi jadi gak enak. Apa Kang? Lemu pisan. Lho, aku lak duwe bojo lemu jos, mau keloni setengah jam sikil lemu kram tak kandhani. Lagian sekarang cewek gemuk lebih diminati daripada cewek seksi. Kenapa? Karena cewek seksi hanya fokus kepada penampilan, tidak pernah fokus kepada perasaan. Ya. Wong lemu ki eleke mung siji lak foto mesti miring. Set. Khawatir wetenge ketok. Ya Allah. Tapi santai aja Dan. Ada teori dalam ilmu kimia yang menyatakan bahwa 100 kg di bumi sama dengan 30 kg di Mars. Itu artinya Komandan Banser tidak gemuk, hanya salah planet. Ya. Lah kuwi esuk ngepame ning Mars wae lho. Banser planet Mars. Wetenge gede manuke cilik. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sarang-sarang salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Joko tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan Kita siapa lagi? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah. Bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga. Sucikan hati tetapkan iman, merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salatullah salamullah ala
ala toha Rasulillah salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah bi alil badri ya Allah. Bunga cantik di dekat taman, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah Salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah bi alil saya minta kendangnya toh, jamaah tangannya diangkat. Salatullah, salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah. Tawasalna wa kunni mujahidin lillah. bi alil badri Niki santunan anak yatim menora pelit kula tandani melalui syair niki. Yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu, sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga, anak bojo ra tau sing banter salat Salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah supaya anak-anaknya mau mendoakan anaknya kula dongake bi alil badri ya Allah bocah cilik diwulang ngaji sesuk gede dadi kiai ora diamin ke bocah cilik diwulang ngaji sesuk gede dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian, ayo sregep. Ayo terakhir sing banter bareng-bareng salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah tawasalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. sallu alaihi No nyenengke warga iki. Nyenengke warga cukup ngundang Gus Miftah, murah dinyang. Sangelang. Kok geding aku. Dolan ning sawah dus ning kali, kayu nangka digawe lemari,
Gus Miftah gagah lan sregep ngaji. Oke rondo sing njaluk di. Oh no Pak Lurah. Oh bagiannya Pak Lurah. Kayak ngapa pingsan? Cik nom apa wis tua? Oh wis tua. Pak Lurah napas buatan wis tua. Lah sing nom ya komandan Panser. Ibu-ibu iku nggih, ngaji Bu nggih. Sing didandani ra mung fisike, atine ya dandani. Raine glowing-glowing, ya Allah tungkae. Buah blimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas gedek, raine glowing, tungkae meledak. Tuku bawang, kalau ngendang lu goblok malah ngerokok wae lho. Malah udah tutut bae. Matane. Wong kon ngendang kok malah karo but ngono. Tuku bawang kleru mrico wis kebacut sayang mong dianggep kau tak malang kaline budek sing disayang matane sing disayang. Kitab kuning, kitab santri, tahu tempe menu sarapan. Ayo kabeh sing sregep ngaji, tak usahlah kelingan mantan. Tak usahlah kelingan mantan. Sego liwet lawe jelantah, sego rawon kurang uyang. Ampun tanglet kapan kula nikah, pacar mawon kula mboten pacar. Ipit-ipit gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit ibu saiki taline kotang petel dijemiteni. Salatullah, salamullah, ala toha rasulillah. Salatullah, wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah bi alil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Desa Jerung undang Gus Miftah, lurah yang ganteng lumayan gagah. Ono gajah mangan sawo, lurah yang gagah senengane rondo. Saya yakin Pak Lurah ini orang baik. Maka saya berwasiat, tolong Pak Lurah jangan dikubur sebelum mati ya. Awang api kudune yo pecimu gede-gede ndase gede kok pecine cilik. Pak Lurah Pak Edin. Bojone pira Pak Lurah? Oh baru satu. Rondone. Turane kenarok. Kenarok. Lanjut. Kok jam 11:30 ya? Apa? Laratnya apa? Oh. Kok bahasamu desa banget ki lah. Oke ra ngalam ya. Heeh, bal-balane kalahan. Karena Mas Gilang langsung diganti pelatih. Caal di gua Caal ya. Caal to wingi al sapa jenenge sing dipecat? Al-Maidah ayat piro? Insyaallah. Lah pemainnya api-api yo. Makala deloken kalau pemain bal-balan kalau mengajarkan super tim. Mila kula sanggon-gon kondo sehebat-hebatnya Superman kalah dengan super tim. Piye-piye Superman ki goblok. Tapi awake gede kok bajune es kan goblok Superman.
Luwe goblok meneh nganggo sempak ning jaba. Ya Allah. Sing paling goblok sapa? Sing nonton. Lah ngerti wong goblok kok didelok iki lho. Niko, rahasia hebatnya Jenderal Sudirman dengan proses yang panjang. 1, menjaga air wudhu. 2, menjaga sholatnya. Mila ibu-ibu, jaga kualitas sholatmu. Kayak ngapa wong pingsan mau? Napa Pak? Oh yang depan duduk, lungguo cok, lungguo. Kayak malah nggowo apa kan ndase dikai sungguh. Kayak wong kene pengajian aneh, mosok ndase diwene besek iki lho. Margami lho Pak Ndin lho. Ya Allah, ya Allah. Jangan. Kok keting aku. Sing sacet Mas. Maka nyuwun sewu, napa pentinge kaya awake dhewe iki gawe pengajian ngoten iki santunan anak yatim, gawe pengajian secara berkala. Saya kadang-kadang takoni ngeten, Pak Kapolsek, Pak Danamil, Pak Lurah, Pak DPR ya. Pak Camat ana Pak Camat. Oh iki camat ya iki. Ora ngomong kok Mat. Pak Camat, Pak Camat. Santai mawon Pak Camat. Kita doakan Pak Camat masuk surga pertama kali. Amin. Mangkat berpengajian. Ya kan calon mati Yula tetap tanggung jawabnya abot lurah karo camat. Soalnya kan camat dijuntuk karo bupati. Lurah dipilih langsung. Ya Pak Camat yo. Mending ya kuwi mau gajine luwih kayak camat daripada lurah. Lah mangkat ngaji ku ya urun. Mangkat ngaji numpang delok tok. Ya ra Pak Camat ya sing penting ngaji Pak Camat ya. Ning lemu lurahe. Ning ya hobine padha, rondo. Nah, napa to perlune digawe pengajian model ngoten iki? Saya kan kadang-kadang ditanya, Gus, lah pengajian Gus kok sing hadir puluhan ribu orang, ribuan niku napa? Niki pentingnya syiar. Mila jenenge pengajian. Lah jenengan mangkat ning pondok niku jenenge kajian. Lah wong kaya kula niki tugase napa? Marketing akhirat. Bagaimana kemudian menyampaikan Islam secara sederhana, indah, happy dan menyenangkan. Sehingga napa? Lak wis seneng, atine mantep. Oh duwe anak, aku pengen anakku kaya Gus Miftah dilebokke pondok. Kula wingi ngaji sing enten Pak Sanusi niku teng pundi? Ana cah cilik munggah panggung. Kowe kok ngomong cita-citamu pengen jadi apa? Kula pengen dadi kiai keren kaya Gus Miftah. Nah. Mboten Bu, kula sakniki jujur-jujuran mawon. Mungkin dari sekian kiai NU sing berpenampilan paling keren ku salah sini kula. Lho, saiki jujur mawon Pak Camat. Ayo. Lah karo lurah yo adoh to no. Lho, Pak Lurah ki wetenge gede manuke cilik. Lah wetengku cilik, berarti manuke gede. Sak tongkate matamu. Yo kedawan kok ngarang wae. Mosok ngene. Jadi ngeten. Sapa mau tukang ketipunge mau. Tukang kendang iki. Kira piro tukang kendang iki? Ireng ya Allah. Niku lak cara teng Yogya Kang, tukang kendang niku jenenge Irma. Irenge Masya Allah. Rapa boleh, kadang-kadang ireng ki luwih nyenengke tinimbang putih le. Lho beneran, hitam itu lebih menyenangkan dibandingkan putih. Buktinya tai larat lebih menyenangkan dibandingkan panu. Hidup hitam. Wong irenge kaya ngene ndak apa manuke ya ras. Ireng banget Mas. Cangkeme gosong gitu. Maksud kula ngeten, Pak DPR KB, kanca-kanca tak kandhani. Dulu itu kan kesannya lah Kiai NU ki sing durusi nang wong pedesaan, tradisional, pinggiran dan lain sebagainya. Lah, maka kemudian era berganti, tantangan zaman semakin besar, zaman telah berubah. Mila pesenku, mbek kula mbiyen dipeseni. Sing pesen kula niku sinten? Almarhum Al-Maghfurullah Yaidin Ploso. Le, kudu ana Kiai NU sing mengambil jalan lain kaya awakmu. Kula wingi pas haul Masayih Ploso kula sowan Yaidah ramanipun abaipun Gus Kausar.
tetap pertahankan dengan gayamu. Kula sowan Al-Maghfurah Allah yarham Mbah Dim Kendal. Niku saben dinten Pak mirsani YouTube kula Mbah Dim niku. Padahal kelasé wali niku. Beliau ngendikake napa? Kudu ana sing model kaya kowe. Lah mau jujur iki kanca-kanca sing NU, ana sing NU ra iki. Oh kayak bajune NU, insyaallah mlebu surga. Bajune. Bajune. Lah kita itu kanca-kanca NU ya. Saya sering bilang, kita itu terlalu fokus rebutan ikan yang sama di kolam yang sama. Enggak berani yang keluar kolam lain. Lah mau jujur. Jadi ya jamaah sanggun-gun pengajian yo kiyaine kuwi, jamaah yo kuwi. Sehingga nyuwun sewu, kalau untuk internal Nahdlatul Ulama, penguatan kader dan jamaah itu bagus. Tetapi yang menjadi persoalan adalah gak adanya keberanian dari kita untuk lompat ke kolam sebelah. Sehingga kemudian apa? Wong sing rong kenal ahlu sunnah, akhirnya kenal ahlu sunnah. Contoh, Atta Halilintar niku gawe pondok pesantren teng daerah Bogor. Niku kula kawal supaya napa? Supaya wong kaya Atta Halilintar pondok pesantrene tidak dikuasai oleh orang-orang Wahabi. Lah kalau kita tidak masuk, wira bakal ana sing iso ngandani. Lah ning gobloke awake dhewe nggih jujur mawon nggih. Kula mbiyen pertama kali kenal cedak kali Raffi Ahmad. Kebetulan kita jadi bintang iklan kopi waktu itu. Kula cedak kali Raffi Ahmad Nagita Slavina. Konco-konco NU ngomongnya apa? Alah Miftah sok ngartis. Akhirnya tak tinggal. Begitu Raffi Ahmad dicedaki karo Khalid Basalamah, wong NU bingung. Lah strategi dakwah sing kaya kula niku nyuwun sewu memang ngabot lho. Malah dicangkemi kanca-kancane dhewe niku. Persoalannya bukan masalah beda pendapat, tapi beda pendapatan. Ayo, ana cah banjer. Loh, saya ingin saya pengen memberikan contoh role model kepada para santri. Mila kula mubeng, kula dikai pesan sama presiden untuk memberikan kajian kebangsaan di SD sekolah-sekolah, pelajar dan mahasiswa. Karena survei terakhir menyebutkan di Jawa Timur 37% mahasiswa dan pelajar terpapar paham radikalisme dan intoleransi. Ini kan menyedihkan kelasnya Jawa Timur loh Pak. Lah Jawa Barat kula mboten gumun. Makanya kenapa saya besok siang saya membuat orasi kebangsaan di Jombang. Kemudian pindah ke Madiun tanggal 15 mahasiswa baru Unisma. Dalam rangka apa? Memberikan wawasan kebangsaan yang benar. Ngaten lho Pak. Lah cara-cara yang saya pakai itu memang tidak lazim. Jangan kemudian saya dibilang sok ngartis. Oh mang kelas kurang kalah karo artis. Loh bukti nih, saya dinobatkan sebagai selebritis yang wajahnya paling banyak dilukis di bokong truk. 350 truk lebih digambar wajahnya Gus Miftah bokongnya truk. Luwe banyak gambarku tinimbang Atta Halilintar, tinimbang Deddy Corbuzier, Nikita Mirzani, Raffi Ahmad, apa meneh Lucinta Luna. Gambar kula kata banget. Ini menunjukkan apa? Bahwa kemudian kiai-kiai NU, mubalek NU itu bisa bersaing. Maka kenapa kemudian saya membuat pengajian teman-teman artis di Jakarta. Wah kalau ketemu Torik, ayo Gus kita buat lebih bagus lagi. Islam yang ramah. Kalau tidak ada keberanian itu Pak, ya selamanya. Kita orang NU hanya bermain di wilayah tradisional. Lah awakmu ki rong iso kaya aku, minimal mbok aku ki didukung, aja mau cangkemi. Iki mau cangkeman toh. Aku cedak Raffi, cedak Nagita, lah sok ngartis. Begitu ono pengajian karo Khalid Basalamah bingung. Piye kayak piye? Ya salahmu, Cuk. Gitu loh. Lah, kenapa kemudian saya berpenampilan keren? Saya pengen santri-santri itu besok begitu dia keluar mondok, aku pengen jadi ustadz keren. Ternyata ustadz tuh bisa dihargai mahal. Ternyata apa iso keren. Kan kesane benak kiai NU ki sarunge nglinting, ngambune kelembak menyan, untune gadulen wisanos. Gak asik, Pak. Maka kemudian jangan kemudian ojo mau banding-banding ke. Ya mesti menang aku. Milo
indahnya NU gile, kiai dengan spesialisi masing-masing. Ono sing ngurusi fikih, ono sing ngurusi Quran, ono sing ngurusi kitab kuning, ono sing ngurusi jamaah ning desa, ono sing ngurusi artis seperti kita hari ini. Mila jenengan rasa kaget kalau ada kejadian viral sing ditakoni saniki awake dhewe. Wingi kula ketemu 15 TV. Sing dibahas nopo? 1 soal perdukunan, 2 soal masalah kepolisian dan lain sebagainya. Sing dadi rujukan kiai-kiai NU. Kudune awakmu bangga. Lah kaya kula niki ajeng dikritik, dibully, dirasani. Ah wis ra ngaruh, Bro. Master of bully. Ayo deloken saiki kiai NU sing paling sering dibully ning medsos sapa li? Miftah. Ngaji ning lokalisasi dibully, ceramah ning gereja dibully, soal wayang dibully, soal rendang dibully. Sakit hati? Oh tidak. Saya kayak pohon pisang punya jantung tapi enggak punya hati. Ngono Pak Lurah. Kulo mbok komentar oke kaya ngopo ora bakal ora ati. Kenapa? Komentarnya tidak pernah saya baca. Lah ya, dadi kiai kok baperan, titik dirasake cepet modar, Bro. Loh. Saiki deloken sejarah, Pak Lurah, rungokno tenan. Sing jenenge wong hebat kuwi mesti musuhe iki gedhe. Delok mawon. Nabi-nabi sing hebat ya musuhnya gede-gede. Musa hebat, apa? Musuhnya Fir'aun ngaku Gusti Allah. Hebat. Jajar. Nabi Ibrahim ketok gede, soalnya apa? Dimusuhi Raja Namrud. Wah, gagah. Nabi Muhammad ketok gede, soalnya apa? Musuhnya gede-gede, raja-raja mbiyen, Raja Mekah, Raja Pundi, Raja Persia, ketok gede. Lah kaya Pak Lurah umpamane, musuhnya sapa? Bakul pitik. Ora babak Pak Lurah. Jadi kok Pak Lurah minimal musuhan karo camat, ngono ku ya. Gagah. Lah kaya kula dibully wong Wahabi wis sak babak mawon. Lah kaya Mbah Mudine, Mbah Kaume wong kene, ora mungkin dimusi, dibully. Ning kene sing ngurusi wong mati jenenge napa Pak Lurah? Mudin ora mungkin Mbah Mudin ki dibully ning medsos. Wong ora duwe Instagram. Mila niki nggih, saya memotivasi Anda bahwa kemudian kesuksesan itu harus dirangkai dengan begitu banyak pengorbanan. Maka kemudian kita diingatkan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina amanu billah war rasuli. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah satu, orang yang beriman kepada Allah dan para rasulnya. Insya Allah awake dhewe niki nyedekai anak yatim mergo awake dhewe iman karo Allah, iman karo Kanjeng Nabi. Amin. Apa meneh niki bulan Maulid Nabi. Malam sing paling agung niku mboten malam Isra Mi'raj, mboten malam Lailatul Qadar, mboten malam Idul Fitri, tapi malam yang paling agung adalah malam di mana dilahirkannya Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe niki bersyukur dadi wong NU, saben tahun sepanjang masa iso menikmati peringatan Maulid Nabi. Sing iso njaga tradisi niku namung Nahdlatul Ulama. Sampai semangate wong NU lho, ora bulan Maulid tetap pengajian Maulid Nabi. Mergo awake dhewe ngerti lek berkahe memperingati Maulid Nabi. Ora kaya tanggane awake dhewe kan titik-titik demo, aksi bela tauhid demo, aksi bela nabi demo, aksi bela ulama demo. Waktune mau ngentek nggih demo. Sing mumet sapa? Polisi tentara ngamanke. Mila kula mbiyen jauh diundang pejabat karo artis dangdut. Lah kula diamplopi luwih titik tinimbang artis dangdut. Tak kandhani pejabate, awakmu salah. Saya kira didelok ayo kowe. Kiai kon membangun moralitas bangsa. Kon ngandandani akhlak. Penyanyi dangdut membuka titik jas. Dibayar kok luwe larang padahal kaya polisi karo tentara. Lah kon ngaman ke pengajian karo konser dangdut kira-kira luwe gampang dindan. Pengajian. Jajal konser lagi joget buka titik jas, rokoke adalah nyurumet tong orek ancane. Gelut. Nomor loro kula ngomong, kanca pejabat kudu ngerti.
Lah kowe iki ngregani dai, menghargai dai lebih murah tinimbang penyanyi dangdut. Sesuk cah cilik iki cita-citane kabeh pengen dadi penyanyi dangdut. Soalnya napa? Ternyata regane penyanyi dangdut luwih larang tinimbang dai. Lah kula wani Pak ngomong ngoten. Saiki nyuwun sewu gayane kiai dunung pengajian pun sak ikhlase. Begitu diwene amplop tipis mlebu ning kamar mandi dibuka, isine piro ya? Pian. Loh. Pengalaman matamu, pengalaman. Loh, lah kula jujur mawon, ini harus dikemas sehingga kemudian apa anak-anak itu bangga. Oh boleh, kiai ngono kok. Supaya apa? Men gambare dilukis ning bokong trek ngono. Sing paling kurang ajar Kang siji, mobil tangki sedot WC iki lho. Gambare ya Gus Miftah jajal. Ora gregeten kuwi aku ngono. Ge dikai kata-katane Gus Miftah, silitmu adalah rezekiku. Saking cintanya mereka dengan saya. Kula yakin dalu menika kula panjenengan sami sedekah anak yatim. Mung siji nggih sadurunge tak kula teruski. Kula suweneng jenengan gawe santunan anak yatim niku. Ning niki perlu dipola Pak Lurah. Ndeloken napa sing kula aturke niku padha sami kalih ingkang didhawuhke kalih Ki Anwar Lirboyo. Ki Anwar niku ngendika ngeten. Itu pengajian sudah saya sampaikan dulu, alhamdulillah diaminke dengan Mbah Kiai Anwar walaupun kita tidak pernah komunikasi. Beliau ngendikake napa? Yuk dijogo perasaane bocah yatim. Santunan cah yatim teng pundi-pundi niku apik, tapi kudu nganggo cara sing apik. Lah kula Pak Lurah, sesuk meneh lak santunan anak yatim niku kula suwun siji, bocah yatim niku ora usah diunggahke panggung. Niku pun disantuni mawon. Lak bocah dilunggahke mriki niku kadang-kadang kula ora tega. Mau ngajeng nampa dhuwit 100.000 dadak diceweluki dikeplaki ndase. Jadi nuwun sewu Kang Bancer ya, kita menjaga mentalitas adik-adik kita itu. Kalau ndelah bocah kuwi pinter mikir, halah-halah nampa dhuwit 100 dak diwirang-wirangke. Lak bocah kuwi goblok nyuwun sewu, akan terbentuk mentalitas kere tak kandhani. Sehingga setiap tahun ngarep-ngarep diunggahke ning panggung. Lak kula Pak Lurah nyantuni bocah yatim niku, kula parani ning omahe. Oh bocah iku urung bayar SPP, kula parani sekolah tak bayari SPP nih. Sehingga mentalitas mereka terjaga. Ibu-ibu ki ngoten, jenengan niku aja ngajari anake mental kiri begitu bodoh no Pak Lurah, kaele njaluk angpau, njaluk sangu. Begitu anake nampa duit, sing nyimpen sapa Pak Lurah? Mbokne. Kene le tak simpenke, kira-kira balik apa ora? Ora. Itulah pertama kali anak mendapatkan pengalaman penipuan investasi bodong. Sapa sing nipu? Mbokne. Wong ya teko iki. Ya jilbabe abang. Ya lemu. Kok malah dicetake ya ning panggung. Lah kuwi ho. Kayak kanca-kanca adik-adik yatim kita itu. Nyuwun sewu, Kanjeng Nabi lah dawuh apik banget Pak Lurah. Ana wa kafilul yatim hakadha fil jannah. Aku dengan orang yang ngopeni anak yatim seperti dua jari ini di surga. Artinya apa? Berdekatan. Sesuk wong sing gelem ngopeni bocah yatim niku berdekatan di surga. Tapi tentunya dengan cara ma'ruf, dengan cara yang baik Pak Lurah. Pak Lurah rezeki. Oh, kono anak yatim. Diopeni Pak Lurah, ora mung janda tok Pak Lurah. Carane ngoten niku. Ya rondo sanake Pak Lurah. Dene Pak Lurah, lurahe pas tok pokoke. Jadi ini cara memuliakan anak-anak itu. Kula iki lak ndek kanca-kanca pengasuh anak yatim tak kandhani. Hati-hati lho Cah, kowe pengasuh-pengasuh kanca-kanca kula niki. Kowe iki nyuwun sewu. Saya nggak suka, nggak setuju kalau anak yatim dijadikan komoditas untuk minta-minta. Biasanya bocah yatim dikumpulke teng panti asuhan dijadikan bahan gawe proposal nganjaluk ngalor ngidul. Kurang ngajarin nopo dan begitu duitnya ngumpul niku nyuwun sewu. Yang ada itu anak yatim memuliakan pengasuh, bukan pengasuh memuliakan anak yatim. Begitu duitnya ngumpul tuh kok kayak mobil ditulisi panti asuhan Aldremisi. Ya Allah. Loh, niki kula gadah punya banyak sekian pengalaman. Niku saru banget.
Mila kula dhewe niku ngopeni bocah yatim kathah, tapi kula enggak wani gawe panti asuhan, Pak. Karena saya enggak mau. Mila awak mengerti to, Le? Pondoke Gus Miftah gratis. Soalnya kula khawatir, kula niku rawani pengajian gawe kotak infak lho kula rawani, Pak. Karena kula khawatir jadi fitnah. Halah-halah Gus Miftah ngumpul ke jamaah saoke-oke ternyata mau dijalui infake. Kula dhewe ya paham. Daripada umpamane kula ngapusi ibu-ibu duwe infak 1000. Ya kula mending ngapusi duwe Pak Lurah 100.000 umpamane. Loh, lah Pak Lurah 100.000 mungkin ra krasa lak jamaah 1000 iki krasa Pak Lurah. Kula rawani mangan duwite wong cilik. Sampai kula pengajian gawe kotak infak. Turno kula ya paham. Lah pengajian ngoten iki ana kotak infak kok jenengan ngesaki duit 100.000, 50.000, 1000. Sing mau cemplung ke mesti 1000. Mung 1000 dadi fitnah. Kan aku malu. Wong kene ora ngajar Pak Lurah. Delok munyuk ning kebun binatang, sangune 100.000. Pengajian delok kiai viral, infake 1000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Krek tenan. Lah mila dijaga nggih, bocah-bocah yatim nggih. Kula nitip tenan niku. Ayo dimulyakake tenanan. Insyaallah Pak Lurah. Berkah desamu. Amin. Innamal mu'minuna alladzina amanu billah war rasulih. Orang-orang yang beriman itu yang menjaga imannya kepada Allah dan kepada Rasulnya. Kemudian apa? Niki sifate. Kanca-kanca nggih. Hidup semakin susah. Ora apa-apa BBM naik le. Donga mon muga-muga iso tuku. Nah, mila kula iki ketemu kanca kula India. Hebat India, Gus. Nehi. Ngopo hebat? India punya keajaiban dunia Taj Mahal. Kula ngomong, kowe iki mung di mahal siji Taj Mahal enggak ya. Indonesia loh apa-apa mahal. BBM mahal, solar mahal, beras mahal, cabai mahal, minyak goreng mahal. Aku ora gaya kok aku. Nemu wae. Oh iki mung di mahal siji gaya ngono. Napa pesene Allah wonten Al-Qur'an dawuh, "Summalam yartabu." Niku asal katane roiba. Jangan pernah ragu. La syakka bih. La raiba fi. Lam yartabu. Jangan pernah punya keraguan. Kalau Anda punya iman kepada Allah dan Rasulnya, enggak usah ragu dengan kehidupanmu hari ini. Kabeh ana sing nyukupi le. Ono masalah ki mesti ono solusi. Kula wong ngandani kanca kula Pak Kasat Lantas Kota Malang Malang Kota. Kula kondo, saiki fitnah ning polisi gede tapi ingat. Badai itu datang tidak untuk mengganggu hidupmu tapi kadang untuk membersihkan jalanmu. Tidak ada masalah, tidak ada gembok dibuat tanpa kunci, tidak ada masalah dibuat tanpa solusi. Guru kayak gawe soal ujian le, kowe wis mesti mergo duwe kunci jawabane. Kadang-kadang ana kunci jawabane dhisik baru digawe soale. Jadi yang perlu kamu pahami, ketika Allah memberikan masalah, jauh hari Allah sudah mempersiapkan solusi dan jalan keluar. Tugasnya awake dhewe napa? Goleki solusi niki sak janjane apa sing dikarepke karo Gusti Allah. Ora mungkin Gusti Allah menehi kowe kunci masalah orang menehi kunci jawaban. Ora mungkin. Ora mungkin panitia ngundang tanpa amplopan ki ora mungkin tak kandhani. Terus aku ora mikir saiki. Ngapa aku mikir? Kan saya mikir panitia. Ngapa aku malah mikir? Malah dikira panitia. Cah abdi kinase. Sangoni diterima ya, enggak disangoni Pak Lurah di WA. Maksudmu apa Pak Lurah? Wayang nggih nyangoni abdi kinasi malah ngetip rondo Pak Lurah mama. Sumalam yartabu, enggak boleh kita punya keraguan apapun. Wong kaya kula niku wis mati. Enggak ada keraguan apapun. Kula sesuk le, nggak ulang tahun ning pondok tanggal 16, 17, 18. 16 September konser kebangsaan dan orasi kebangsaan bersama Gus Miftah, Denny Caknan, Yeni Inka, Bian Gindas. Wow. Wes gue panggung gede, lapangan gede aku. Tanggal 17 pengajian mujahadah malam Ahad paing. Sing wiron lak setu legi sore ini begini pengajian. Sing teko Anang Asanti, Ars. Wes pejabat-pejabat, wong ngewon, kabeh dipakani, tak belehke sapi. Ora perlu gawe kotak infak. 18 isuk kula pawai budaya jalan sehat tak kayak doorpress umroh 10 wedhus begini kula pertemuan Gus-Gus. Gak ada keraguan apapun. Soalnya kula yakin
Kuwabe iki ana jatahe dhewe-dhewe tak kandhani. Mila banser santai wae le. Aku ngerti banser ki wong paling ikhlas sak donya. Arep nganggo seragam kudu dilatih diklat pendidikan. Seragam tuku dhewe, pengajian mangkat dhisik dhewe, ngawal jamaahe, ngawal kiyaine. Kadang-kadang salah-salah dikeplaki karo komandane. Panitiane lali rokoke. Mila kula yakin sesuk Gusmu tak mlebu surga sing ngawal banser. Lah iya, banser tugasnya survei lokasi kok. Sadurunge kiai mlebu surga kan bansere mau survei le. Ayo, disurvei karo banser. Begitu surgane siap kiai ini mlebu bansere metu meneh. Lumayan kok icip-icip. Lumayan oleh kadani kok. Summalam yartabu wajadu bi amwalihim wa anfusihim. Kemudian apa? Orang-orang beriman itu berjihad dengan menggunakan hartanya. Santuni bocah yatim, santuni fakir miskin. Maka nyuwun sewu Kanjeng Nabi dawuh, amaroni Robbi sab'an, Tuhanku memerintahkan kepadaku 7 perkara. Salah sijine napa? Amaroni Robbi an uhibbal masakin. Tuhanku memerintahkan kepadaku untuk mencintai orang miskin. Mila teng jero mriki lak ana wong sugih aja gaya. Wong sugih ki manfaat mergo bondone, wong kere manfaat mergo dongane. Wong sugih niku akeh bondone, wong kere niku akeh dongane. Mila wong sugih nyenengke wong kere kelawan bondone, wong kere nyenengke wong sugih kelawan dongane. Niku jenenge ta'awanu alal birri wat taqwa. Lah kula takoni lah wong kene iki cangkeme mandi ndonga, ngopo ora ndongake awake dhewe? Ora iso. Kaya ula kan ndek upas, tapi upas niku mandine nggih nyembur liyane. Mila ora ana ula mati mergo keleleken upase dhewe. Ora ana ngapa ulane mati keleleken upas? Ora ana, Pak. Lha ula ke mandi nyembur liyane le. Ana pitik kesembur ula bus, pitike mati. Ana wedhus kesembur ula bus, mati. Ana wong jero kesembur ula kaget. Aku heeh. Kerja sama yang baik. Wajadu bi amwalihim wa anfusihim. Jihad iki nganggo bondo, ora usah nganggo nyawa dhisik. Saiki ngopo nyawa nggih apa? Wong negara ayeme kaya ngene kok. Mila kula takoni karo Atta Halilintar pas podcast, Gus, sebenarnya bagaimana dengan ilmu kebal? Kula niku yakin ilmu kebal niku ana, tapi niku ora penting le. Saiki sak kebal-kebalmu nyuwun sewu, ala kalah cepet karo bedile Pak Polisi iki lho. Kowe tak hedor modar tak kandhani. Kok gua yamen iki lho. Lah kula dhewe kan biyen yo ngene lho Kang ya. Kowe lak mending latihan fisik, Allah kanuragan. Aku malah setuju le, latihan pernapasan. Aku biyen ki tau dibacoki wong zaman aku kuliah. Aku ora tau latihan ilmu kebal. Aku dibacoki bola-bali ki mung lukan ning kene iki tok. Padahal aku ora tau maca donga napa-napa. Mung kula mbiyen seneng mahabbah karo Gus Maksum. Gus Maksum niku kula Fatihai. Ndelalah kula tau dibacoki wong ora apa-apa, mung luka titik. Miturut kula lho, sing jenenge kekebalan, keampuhan dan lain sebagainya, kamu harus kembalikan kepada apa? Bedakan antara mukjizat, karomah, maunah, sihir. Sing jenenge mukjizat niku napa? Kejadian luar biasa yang hanya Allah berikan kepada nabi dan rasul. Contoh, Nabi Musa ngebuki tongkat ning segara dadi dalan. Kula tak takon, kuwi kejadiannya kapan le? Rikala kepepet dioyak karo Firaun. Dan itu hanya terjadi sekali tok. Ora kok bola-bali, benono kali banjir gebuk dulu. Ora. Mukjizat kok gidolanan kira ono ceritane. Yo, apa rale? Nabi Ibrahim kan dibakar karo Raja Namrud ora mempan. Kuwi mung pisan tok tur dalam keadaan kepepet. Nabi Muhammad jari jemarinya bisa mengeluarkan air, kuwi dalam keadaan kepepet. Ora kok saiki gua yang ngarepe ana air mineral, Reno cangkemmu tak dulang. Ora. Kuwi jenenge karomah. Lah kaya awake dhewe wong mukmin niki ana istilah maunah. Contoh ana banjir bandang omahe wong apik ning tengah kali ora apa-apa slamet. Kuwi jenenge maunah, pertolongan dari Allah. Umpamane pas kula niku dibacoki ndelalah kula ora mati. Niku maunah, itu hanya diberikan kepada yang Allah kehendaki dalam keadaan terpepet. Ora kok nggih
pamer. Milalah awakmu belajar ilmu hikmah, delalah awakmu iso kebal ra usah mau umuk-umuke. Malah gua ya aku iso kebal banser mergo nguntal gotri. Halah. Kowe nguntal gotri kan di beras tetep keluwen lele. Mula-mula orang tua kau nih, Gus, nopo leres nguntal gotri so gawe kebal. Lah nguntal gotri so gawe kebal, mbok sekalian diuntal sak peleke aku yang ngono to. Ya biasa-biasa mawon ngoten lho. Enggak usah berlebihan dalam beragama itu. Soalnya nopo? Nyatane umpama ilmu kebal iki kudu pokok le. Umar, Utsman, Ali kuwi matine mergo ditusuk wong ya ora kebal. Kanjeng Nabi ki perang ning Jabal Uhud nyuwun sewu, terluka. Kanjeng Nabi ora ngetokke ilmu kebal. Lah saiki awakmu banser katakanlah ini penting Gus. Ya ora apa-apa belajar, tapi dengan cara yang bagus. Umpamane ngamalke sholawat, apa dzikir wirid, jangan menyimpang. Oh kowe iso kebal carane piye? Kudu ngeloni pitik. Ah goblok meneh kuwi. Engko pitike meteng kowe malah jadi korban tersangka penistaan ayam kowe kok. Masa dilaporke Pak Yusuf apa korbane? Ngeloni pitik. Ya. Ngomong main kebal lah. Ya mending lurahe golek rondo. Saambu-ambu wong kebal, saambu wong di duit tak kandhani. Mila jihate wong NU ki apa? Wong NU kudu sugih. Supaya sok menelak gawe pengajian ngoten iki. Aku nyumbang tendane, gampang. Ha sugih kabeh wargane kok. Aku nyumbang sound sisteme. Abdi ki nasib ya wis gratisan wae upama. Leres kena. Mbake sing lemu jawab leres. Ketoke men lurahe krungu kuwi. Lak wis sugih ki lak kula meyakini bahwa uang itu lebih banyak manfaatnya ketika dikuasai oleh orang baik daripada orang fasik. Kalau uang dikuasai oleh orang baik akan ada banyak kemanfaatan dari uang itu. Tapi kalau uang dikuasai oleh orang fasik, alah le, nggih maksiat tok. Jajalah uang dikuasai orang baik, umpamanya kayak Pak Lurah, kayak bapak-bapak. Nggih pengajian, nggih nyumbang, ya dididik ngopeni rondo lah, gitu lah. Tapi lah duit dikuasai oleh orang fasik, ya entaknya mau nggih purel, nggih karaoke, nggih golek begenggek, nggih tuku kroto. Apa iki kroto? Pakan manuk. Manuk iso apa? Pak Lurah umpamanya. Nah, dengake Pak Lurah, panjenengan sedaya warga, mudah-mudahan rezekinya digampangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hikmah dari pengajian santunan anak yatim malam hari ini. Amin Allahumma amin. Sampun jam 11:30 nggih. Kula ajeng pindah nggon. Aku mau ngaji jam 8 lho, Bro. Pada nggih, iki jam 9:30, sak jam setengah ya Pak Lurah. Kowe nopo penam? Oh iya kurang ngomong hahe. Infak mong 1000 cerewet. Kula matur nuwun saged sowan teng Turen teng desa jeru banget niki. Kok jenenge jeru iki lho Pak Lurah. Napa? Panjer sekarang. Jenenge Panjer apa jeru? Jeru untuk administrasi tapi untuk nama panggilan Panjer. Oh Panjer, nama panggilan Panjer, nama administrasi jeru. Desa kok gojag-gajeg iki piye lho. Jadi kalau mau nyari lurahnya bingung. Oh, iki aku golek lurah jeru, ora ono, onone Panjer. Ono. Sing ora aku golek Panjer, onone jeru, matane Pak Lurah. Sangel. Atur nuwun Pak Lurah iso ngumpulke wong sakmene mbane. Ning rasa gaya iki ngumpul mergo awak kurang mergo awakmu. Kowe Pak Lurah, aku ngono buayane. Kerja sama yang baik Pak Lurah. Tos Pak Lurah. Sama-sama penggemar janda. Insyaallah. Matur nuwun Bapak Ibu warga masyarakat Jeru Kabupaten Malang Kecamatan Turen. Mugi-mugi pinanggihan dalu menika pikantuk berkah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sing urung donga mulih tak dongake muga mulih bokonge udunen. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah.
Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.